wa asyhadu anna Muhammadan abduhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-qail idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min talatin sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'ulah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadratal muhtaramin dumateng para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para sesepuh, mini sepuh, tokoh masyarakat, para ustadz, wabil khusus al mukarram Romo Kiai Mastur ingkang sangat kawula mulyakaken saha mboten kasupen dumateng sahibul walimah, sahibul hajah Bapak Sunari kalian Ibu Ustadzah Ramlah ingkang sangat kula hormati, para jamaah, para undangan, ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah daluh menika kula lan panjenengan dipun paringi rahmat nikmat, muga-muga sing rawuh terus dipun tambahi sehat sehingga daluh menika kula lan panjenengan saged ngramwi acara pengajian dalam rangka tasyakur walimatul khitan dan sekaligus walimatul akikoh anak kula Nafi. Mugi-mugi kerawuhan kula panjenengan wonten ing daluh menika estu pikantuk rahmat lan ridho saking ngersanipun Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal. Niki acarae walimatul khitan, sunat sing dirawuhna nyai gak tau ngalami, mestine yai merga tau ngalami. Kira-kira nek dibandingno sunat ambek manak lara andi? Lara pundi sunat ambek manak? Manak. Ojo manake hamile tok niku wis sara. Gak ono ceritane hamil leco. Mergo sing dawuh langsung Gusti hamalat hu ummuhu nan ala wa nin wa fisaluhu fi amain. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Hamil niku derita di atas segala-gala derita. Kait bobot, kait hamil mutah. Ambune gule mutah, mambu sate, mambu kare, mambu bakso, mambu duwe anti mutah. Jadi nek dia bojo hamil kok mutah itu kok obat anti mutah. Napa Bu? Duit. Ibu hamile tok soro apa meneh bobotan songo. Duh sangang sasi aku diemban den
ibuku nampa kamelaratan kang tumpa-tumpa kamelaratan kang tumpa-tumpa ya Rasul. Duduk totoan donya duduk totoan yatra tapi totoane totoan nek gak bejo nglairno sedo kadang ibuke putrane melok sedo mangkane gak ana critane arek disunat mati. Enten ten mriki. Loroan manak niku totoan nyawane gak bejo sedo. Enten napa mboten wong nglairno sedo? Kathah. Adikku sayang, oh adikku sayang, kini masanya kau kan dikhitankan menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim tersebut Khalilullah anittabi millata Ibrahim hanifa. Khitan utawa sunat niku nindakno tindak lakune Nabi Ibrahim. Pertama kali Gusti Allah merintahno sunat datang Nabi Ibrahim. Ya Ibrahim, Nabi Ibrahim dipun timbali karo Allah, dipun perintahno kali Allah. Tahir ya Ibrahim, Ibrahim sucenono di awake sampean niku ana najise sehingga awakmu ngedep gak keterima amal ibadahmu. Nabi Ibrahim langsung siram bu, sabunan, sampoan, siwakan, ngetoki kuku. Nah, ngetoki kuku niku klebu ibadah sunat. Ojo sampai kukune diingu. Nek ngetoki kuku ojo ndek jero omah, ndek njabane omah. Ibu, nek sampai kukune diingu sampean wudu, wuduke gak mlebu gak sah. Nek semua wuduke gak sah, salate gak sah. Makanya kuku dipotong nek dina Jumat. Sapa ngingu kuku? Ngetoki. Kudu dipotong kabeh kuku-kukune. Nabi Ibrahim nyukur brengos. Makanya klebune wong lanang nyukur brengos niku klebu ibadah sunat oleh ganjaran. Ojo sampai ngombe wedang sing kecelup dhisik duduk lambene tapi brengose. Ngombe kopi sing mlebu dhisik brengose.
Makanya brengos jadi sarangane kopi akhirnya. Ibu pun diresiki kabeh, dicukur kabeh bersih, tetep Gusti Allah dawuh. Senajan wis diberseni kabeh kuku-kukune, rambut-rambute, tetep Allah dawuh. Tahir ya Ibrahim. Ayo Ibrahim sucenono. Ndik kene awakmu ono najise. Nalika diperintahno karo Gusti Allah nyuceni, gak ero ndek pucuke arek lanang sing gurung dikhitan. Iki sedotan, Bu. Bu sedotan. Tak duduhi cek ngerti. Nah. Niki kan geret-geret nggih Bu nggih. Ha iki lho. Niki nek gurung dikhitan Bu, banyu oyo ono ndek kene. Banyu oyo ono ndek niki lho. Niki lho Bu, duduk sing awil-awil niki lho geret-gereten niki lho Bu. Lah. Makanya nek ono arek gurung disunat mlebu masjid jejer wong salat digusah. Nek wong ngerti, nangguri. Gurung sunat iki nangguri. Nemplek tok apa menyen njaluk pangku gak sah. Sing salat gak sah. Jenengan dhewe putu ibu-ibu, putune njaluk pangku jenengan tahiyat akhir. Utawa nglantot ngaten. Gapyok nang gegere, mboten sah salat sampean. Mergo ndek pucuke arek lanang sing enten geret-gerete niku wau ana uyuwe. Air kencing ndak ada khilafiyah. Banyu pipis niku hukume najis. Makane diketok. Teteskan darahmu sebagai saksi demi sunnat Rasul yang harus dijalani, uswatun hasanah sebagai teladan sungguh mulia. Oh adikku sayang, anittabi millata Ibrahim hanifah. Nabi Ibrahim diperintahno Allah kongkon sunat. Umure Nabi Ibrahim 80 tahun. Boten guyonan temenan. Sampeyan takok, "Nyai, umur 80 tahun sak pinten?" Proso kula lucu-lucune arek. Lamun ndek kene ana wong umur 80 tahun gelem sunat, gelem sing sunat, sing nyunat step langsung. Pramila Nabi Ibrahim niki khitane gak nganggo laser, gak nganggo lading, bil kudumi ambek pecok. Apa saking gedene, apa saking alote kok sampai ambek pecok sing digawe meceli kayu. Ibu, pramila anak kula Muhammad Nafi ingkang dipun khitan dalu menika, muga-muga waras sunnate dadi anak sing sregep ibadahe, khusute salate. Rabbi habli minas sholihin. Kok lemes gini Bu, sing tegas Bu. Ketukal mayasi ya umri ya Husain al-baini kal yusri. Ketukal mayasi ya umri ya Husain al-baini kal yusri. Inta ahlan nas binandori jalla masawak.
minas sholihin. Kabeh wong tuwa kepingin gadah putra sing mulya, mergo putra sing mulya sing bakal ndongakno wong tuwa besok nek sedo, mergo anak sing mulya sing bakal nggawa wong tuwa mlebu. Nabi Ibrahim mari khitan Joko, mulai Joko ngantos gadah garwa sing dijaluk mboten nate neko-neko, mboten nate rena-rena. Nek ndonga nang Allah, Rabbi duh pangeran ingsun hab mugi paring panjenengan Gusti lidhateng kula minas sholihin saking keturunan ingkang mulya. Ya Allah Gusti, kula mboten nyuwun neko-neko, namung kula kepingin gadah putra sing mulya. Nek kepingin duwe anak sing mulya, wong tuwa wajib sara ahli riyadhah sregep poso Qur'ane diwaca bendina ben mari salat nduk. Kepingin anake mulya jarang poso, kepingin anake mulya Qur'ane gak tau diwaca, HP tok sing digawa. Kepingin anake mulya kongkon tangi bengi sengko, kepingin anake mulya gak tau ndonga, gak iso. Rabbi habli minas sholihin. Wong tua kudu gelem sara ahli poso, menulan ngepek 8 dina napa 3 dina. Jawab po belas, jawabe nek 8 dina Senin Kemis, Senin Kemis, Senin Kemis niki sunate Rasulullah. Mergo Senin Kemis laporane amal malaikat dateng Gusti Allah pas dilaporno Senin. Pas Senin dilaporno jenengan pas waktu poso. Lah nek gak iso poso Senin Kemis alasane kerja, ngepek saulan 3 dina. Ayyamul bid 13, 14, 15 padang bulan. Ibu, aduh kula niki lambung teko gak iso poso tambah loro, cari sapa? Kanjeng Nabi nek ngendika sumu tasihu, poso sira kabeh tasihu mongko bakal diwarasno. Aja alasan loro iku goro. Nek wis gak iso poso Qur'ane bendina diwa maca Qur'an arang-arang, kadang-kadang cakang nek tepakake utang waqiat tok liyane mo. Sing guyu-guyu pengalaman niku. Maca Qur'an anteng nek tepak meteng oleh ngaji surat Yusuf sampai metenteng saking kepingine duwe anak. Mbok ngajekno surat Yusuf nek bapake ndowe, yakin metune anak ya ndowe. Lho cok ngersulo, ya Allah Bu, napa anak kula kok ndowe? Padahal kula pun ngaji bedinten ngaji surat Yusuf. Lah bapakne ndowe nak. Ibu, maca Quran bendina khatamno apa sing jenengan karepno mesti diijabah karo Gusti Allah. Nasamatu hawa kalaha raju taqiya wa ta'isu bihal muhaju man nasu
arafuka wa ghairuhum hamajun hamaju nasamatu hawa dakhalu fuqara ila dunya wa kama dakhalu minha kharaju qaumun fa'alu khairan fa'alu wa ala darajil alya daraju dateng yoga mboten nate ditolak karo Allah tungone mandi mesti diijabahi kaya dene tungone para nabi mangkane kula jenengan nek gak mate khai gak nahajuti gak ndongani ruh mosok sing didongakno dagangane tok ae ben bengi wirisan ya laris ya laris ya laris ya laris ya laris ya laris anak iku penting no men bengi meleo kumil laila illa qalila senajan diluk meleo sembahyang tahajud niku sembahyang sing paling dicintai karo Allah di antara salat sunat sing liya-liya wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan ayo nek tengah wengi meleo tangio tahajud salat ana apa bengi kongkon melek kongkon tahajud nang Allah asa ayyaba asaka rabbuka maqamam mahmuda dongane diijabahi ibu napa menen jenengan sing ngeleki jenengan sing nirakati luwe mandi mergo sing paling soro ngeramut yoga bapake napa ibuke sing gendong anake ibuke sing mangku anake ibuke bapake yang gendong rokok ambek HP-ne ibu derajatmu 3 tingkat kurang banter dibanding satu ibu napa bapak ibu kasih kepada ada perubahan kasih bapak enten badan doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan ada perubahan tumondo
bapakmu enten mboten Bu? Makanya kalau wanitanya solihah, ibu solihah akan melahirkan duriyah thayyibah. Nek ibu niku wong wedok sing ahli ibadah, ibu wong wedok sing solihah, yakin anak turune bakal didadekno anak turun sing mulia. Sa'duna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatal kubra wa Fatimataz Zahra bi Khadijatal kubra wa Fatimataz Zahra. Sa'duna salukhatil bilad wa idza fasadatil bilad. Wong wedok niku dadi cagake negara. Nek wong wedok apik negarae melok apik, nek wong wedoke bejat rusak melok ajur donya niki. Makanya wanita-wanita yang solihah akan melahirkan dzurriyyah thayyibah. Apa kok dadi nabine Allah mergo wong wedoke solihah. Rasulullah Sayyidah Aminah, Nabiullah Isa Sayyidah Maryam, tanpa ayah, hanya seorang wanita yang solihah melahirkan nabinya Allah, Nabiullah Isa alaihissalam. Siti Maryam niku kagungan yoga mboten gadah garwa. Ibu Maryam kuno, duduk Maryam mriki pundi? Kem lagi nggih. Nah, duduk Maryam mriki. Siti Maryam niku kagungan yoga atas idine Allah, innama amruhu ida arada syai'a ayyakula lahu kun fayakun. Klambine Siti Maryam niki disebul kali malaikat Jibril, sing disebul klambine sing mlembung wetenge. Makanya wong Bani Israel dikandani ya gak ana sing percaya. Siti Maryam
jenengan hamil kali sapa? Mboten kali sapa-sapa. Lah kok iso? Disebul kali malaikat Jibril. Ah yo gak mungkin mbok nek Cak Mail utawa Cak Tohir. Dikandani malaikat Jibril ndak mungkin, Bu. Nah ini Allah ngersakno kun fayakun. Siti Maryam dilok-lok nang nglakoni zina. Mboten napa-napa kula ridho ya Allah. Senaosa kula dielek-elekno, disebarno kula nglakoni zina. Ya Allah ridho. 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 Ya Allah. Senaosa kula dilokno nglakoni zina, kula ridho ananging yoga sing wonten ndek rahim kula njenengan dadosaken putra ingkang mulya. Dongane wong tua khususe ibu sing rekoso gak ditolak karo Allah sehingga bayi dilahirno ndek donya dadi nabine Gusti. Hanya dari tangan seorang wanita yang solihah bisa melahirkan dzurriyyah thayyibah. Mek wong wedok tok ijenan iso dadi nabine Gusti Allah. Ibu monggo ndonga anak aja didongakno sing Allah, karena ucapan ibu adalah doa. Ucapan ibu adalah doa. Senajan anake nglarakno aja dilokno Fatihah no. Syekh Abdurrahman, Syekh Muhammad Abdurrahman As-Sudais yang sekarang menjadi imam besar Masjidil Haram niku ibu-ibu nek dilawan yogane nangis, ya Allah nyan sepuro kula ya Allah, yoga kula ya Allah mugi-mugi dadi anak sing mulya, mugi-mugi dadi imam Baitullah. Doa ibumu saiki dadi imam besar Baitullah Masjidil Haram. Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu an dadi ratune para wali niku biyen ceritane nek enten wong alim, enten ulama, ana ulama sufi, ana ulama wali kutub, ibuke ditangisi, ibu jenengan dongani mugi-mugi nulari kula saged dadi tiyang sing alim kados niki, Bu. Terus ibu ndonga, iya nak gak usah dikongkon, muga-muga awakmu didadekno wong sing alim. Alamah ibu kula kepingin pados guru, ibu kula pengin pados ilmu, menawi jenengan ridani kula badhe berangkat pados ilmu pados guru. Iya nak, syaratnya mung siji nak, nek sampean kepingin golek ilmu golek guru siji nak, awakmu dadi wong mulya, syarate ojo sampai gorok mbujuk. Lah anak niku sing mulangi mbujuk ibuke napa gurune? Pingin ro dijawab. Anak wanine mbujuk niku mergo diulangi gurune napa ibuke? Ibu, ono tamu arek cilik niku kan suci nggih, gak duwe dosa. Ibu, enten tamu niku lho, ping 3 riwariwi ten mriki. Dibukakno kok dhisik, nak kok dhisik, sik aja dibuka. Sapa? Niku lho Bu, pun ping 3 mrene. Waran lunga. Akhirnya anake nang njaba. Nanti nak ibuke lunga jare. Jare sapa ya? Jare ibu kok kon marah lunga. Mung siji tok pesene Syekh Abdul Qadir, pesene ibuke ten Syekh Abdul Qadir. Nah,
Sama nek kepingin dadi wong mulya nak lisane dijaga nak. Aja sampai dadi wong sing goro nak. Aja goro, aja mbojok siji, aja mbojok. Empun pados ilmu, pados guru bareng ambek kanca-kancane. Pun budal mondok istilahnya. Ibu golek ilmu, golek guru. Perjalanan mlaku sekil mboten enten tumpakan. Nek tengah-tengah dalan kepethuk koti utorik begal, rampok. Kanca-kancane ketok rampok, mlewayu singitan. Duwike diunjalno, duwike didelikno, kecekel Syekh Abdul Qadir. Rek cilik kon arepe nandi? Kula badhe golek ilmu, kula badhe pados guru. Awakmu nggo dhuwit? Nggih. Endi dhuwitmu? Niki ditondomi kali ibu kula ditaleni nek ngene niki suwal kula. Awakmu arepe tak rampok. Lah apa kon kok kondo? Mergo kula dipesen kali ibu kula. Dipesen apa? Nak, sampeyan nek kepingin didadekno wong mulya nak, aja goro nak. Aku gak oleh goro ambek ibu kula. Monggo nek jenengan kepingin beto yatra kula, mendhet yatra kula, monggo sampean gawa. Nangis Bu rampoke. Arek cilik kepingin mulya gak wani goro. Aku bendina maksiat nang Gusti Allah. Ya apa dosaku bendina? Rabbi inni qad madatu yadi minka arju faidal madani. Rabbi inni qad madatu yadi minka arju faidal madani fa'agisni anta muqtamadi bi rasulillah wal badawi bi rasulillah wal badawi wal rijali bi mani alami salatu fi manajin nabawi bi rasulillah wal badawi. Rampoke nangis. Ya Allah, arek cilik gak wani goro, kepingin dadi wong mulya. Aku ngerampok, ya apa dosaku nang Allah. Insaflah wa jika diri tub ilallah nawangis kolong jerit. Arek sakmene pingin mulya gak wani goro. Aku bendina maksiat nang Allah. Akhirnya tobat nang Allah, nangis nang Allah, riyadho nang Allah. Barokah Syekh Abdul Qadir sak rampok-rampoke didadekno waliyullah. Barokah dongane ibu, makane monggo Bu. Wis gak iso poso. Maca Quran wis gak cetha, tapi nek nang yatra sik cetha. Monggo nek bengi meleo. Fatihano. Dongakno. Bi barokati donga sing gak tau ditolak karo Allah. Mongko putra-putra kula panjenengan bakal didadekno putra sing mulya, sing bakal oleh ridane Gusti. Kados Bapak Sunari kalian Ustazah Romlah ngerawaken kula panjenengan sedaya tujuane nyuwun barokah donga. Muga-muga anak kula nafik sing dikhitan sekaligus walimatul akikah waras sunate dadi anak sing sregep ngelakoni ibadah salat dhateng ngersane Gusti. Mergo napa? Apik eleke menungso niku didelok teko salate. Awwalu ma yuhasabu fihil abdu yaumal qiyamati as-salat.
nggih Bu nggih. Ya apa diterusno napa ndonga? Gak semangat ya? Semangat nggih. Nah, pentingin ndonga. Jek sampe gak ndonga nggih. Ndonga terus, Fatihah terus. Masih anak nglalakno, masih anak duraka, ojo dibendu apa-apa. Ndonga, Fatihah. Yakin no anak jenengan bakal jadi anak mulya mergo janjine Allah ud'uni astajib lakum. Ya Allah ndonga, pokoknya gelem ndonga. Ndonga niku roe ibadah, pokoknya ibadah. Ad-du'a mukhul ibadah, ad-du'a silahul mukmin. Pokok ndonga ben mari salat Fatihah. Percaya donga kula njenengan mesti bakal diterima karo Gusti. Nabi Ibrahim donga, Rabbi habli minas sholihin. Garwa pertama Siti Hajar. Suwe mboten gadah yoga. Akhirnya garwa malih kali Siti Saro. Suwe gak duwe yoga. Disugeno karo Allah. Sing ngangon wedhus rene nggih Nabi Ibrahim enten napa? Tolong gawon rene wedhusku. Pinten Nabi Ibrahim? Ojo akeh-akeh 1000 wae. Jenengan gadah pinten ten griya? 1000 napa 2000? Mboten gadah sami kali kula. Sing ngangon wedhus 1000 gon rene nggih. Sing ngangon sapi getirine. Nggih Nabi Ibrahim. Gon rene sapiku aja akeh-akeh 300 sae. Sing unta gon rene sapiku 100. Wedhus 1000, sapi 300, unta 100. Nadar Nabi Ibrahim. Wallahi law kana li ibnun la adbahannahu fi sabilillah. Demi Allah, ojo maneh wedhus mek 1000. Sapi mek 300, unta mek 100. Iki tak beleh kabeh. Seandainya ya Allah kula nazar, ojo meneni iki sing kula beleh. Seandainya saya dikasih anak, dikei keturunan, kula badhe nazar Gusti, anak kula beleh kaya kewan niki. Nazar beleh anak. Enten sing wani angkat tangan tak bayar. Barang niku nek dinadari, biasane cepet diijabahi. Nadar kula Gusti, nek kula gadah yoga anak kula badhe kula beleh kados wedhus 1000, sapi 300, unta 100. Nadar beleh anak. Barang nek dinadari cepet diijabahi. Pun diijabahi Nabi Ibrahim lali. Siti Hajar duwe anak jenenge Nabi Ismail. Sing Siti Saro duwe putra namine Nabi loro-lorone dadi nabine Allah. Loro-lorone dadi wong mulya. Mergo donga. Pas lali Nabi Ibrahim ditagih janji liwat ngimpi. Aufi binadrika ya Ibrahim, sampean biyen kan tau nadar nampe aku, ojo meneh wedhus 1000, sapi 300, unta 100, lamun dikei anak dibeleh. Saiki tekanono nadarmu, Ismail wis umur 9 tahun, wakil 13 tahun. Ayo tekanono nadarmu, ayo belen anakmu. Cekekal tangi Nabi Ibrahim bingung tok, mikir tok. Akhirnya tanggal 8 diarani yaumut tarwiyah ayatafakkar, tegese mikir, ahwa minallah amina syaiton. Aku iki ditagih janji ambek Allah, apa saking setan turun godho. Dadi tanggal 8 niku bingung tok diarani tarwiyah. Sare maneh ngimpi persis mambengi. Aufi binadrika ya Ibrahim. Tekanono nadarmu. Ya Allah nggih Gusti, kula supe Gusti. Kula nate nadar lamun diparingi yoga badhe kula sembelih nggih Gusti kula ngerti. Tanggal 9 diarani Arafah. Tanggal 10 mimpi maneh. Ya Ibrahim aufi binadrik. Ojo mau ngerti nang dilakoni Ibrahim. Cekekal subuh langsung tangi. Putrane disirami, disabuni, disampui, diandui, dilengani, disureni, diklameni,
dibeto kali Nabi Ibrahim dan Jabal Kurban cedeke tanah Mina. Setan iblis gak leren-leren oleh godo anak turunin Nabi Adam sampai kiamat teko. Makanya bendino kula njenengan iki digodo. Cuma ati kula njenengan digodo niku gelem apa enggak naruhi ati kula njenengan. Ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kaya ibu-ibu, bapak-bapak sing rawuh niki min ahlil jannah. Insyaallah dadi penduduk swarga kabeh. Golek pengajian nyempatno teko golek ridane Allah. Muga-muga keterima nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Allahumma. Ampun. Nabi Ibrahim budal nang Jabal Kurban cedeke tanah Mina. Siti Hajar digodho. Hajar tututono. Anakmu arepe dibeleh ambek Ibrahim. Ndek endi ana wong tuwa tega mbeleh anak. Wong tuwa kabeh lho sayang nang anak. Wong tuwa kabeh lho kepingin nyenengno bahagiano anak. Ndek endi ana wong tuwa tega arepe mbeleh anak, nyio-nyio anak. Iku lho diperintah ambek Gusti Allah. Nek pancen Allah sing merintahno, Allah merintahno barang sing hak. Wa qul ja'al haq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa. Ayo nyingkriyo. Ngaliyo. Aku aja digodho. Genti Nabi Ibrahim. Ibrahim, pirang atus tahun olehmu nangis nang Allah kepingin anak. Saiki sededike anak, anakmu arepe kon beleh. Gak iman ta kon arepe beleh anakmu. Walakin umirtu bidzalik. Lah tapi aku diperintah ngono, aku ojo digodho tolong nyingkriyo. Genti Nabi Ismail, "Leh, ayo le mlayu le. Bapakmu go tampar, bapakmu go lating. Dilungkas kon arepe dibeleh. Ayo mlayu, melayu njupuk watu langsung disawat picek motone iblis sekala niku." Jadi wong haji niku tanggal 9 dari Padang Arafah lalu ke Musdalifah, bermalam di Mina, melontar 3 jumrah, syarat rukun haji sempurnalah sudah, semoga la ibadah haji mabrurah. Ora iso tanggal 10 wong sak donya mbalang jumroh Aqabah sing nindakno haji nang Baitullah niku nindakno tindak lakune Nabi Ismail nalika digodho ambek akhirnya digawa nang Jabal Kurban. Inilah orang tua yang bijaksana, gak mau langsung dibeleh. Nabi Ibrahim ngendika ten putrane, ya bunayya inni ara fil manam anni adbakhuk fanzur madza tara. He anakku Ismail, nggih Bah wonten dawuh napa? Ini arafil manam, bapakmu ngimpi 3 dina 3 bengi persis samina. Ani adbakuk, aku diperintahno ambek Allah nak. Kok kon belah sira nak? Fangdur aki nak jawab nak, mikiro nak. Madza taroh ya apa nak? Ya abatif al-matu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Ya Imam ar-rusli ya sanadi anta babullahi mu'tamadi fabidunya ya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi ya Imam
in kafartum inna adzabi lasyadid. Syukur nang Allah delok Nabi Ibrahim, delok Nabi Ismail nalika dipun dawuhi ya bunayya inni arafil manam anni adbahuk fangdur madza tara. Ya apa nak nek awakmu saiki dibeleh ya abatif almatumar satajiduni insyaallah minas sabirin. Monggo Bah jenengan laksanakno Bah, jenengan beleh kula sak menika Bah, keranten niku perintah Allah. Sujud Nabi Ibrahim niki Gusti donga sing kula suwun Rabbi habli minas sholihin, kula gadah putra sing mulya, kula jenengan boten dikongkon belayoga tapi wa'mur ahlaka bisolah. Ayo anake diperintahno salat. Salat niku kewajiban kangge kula panjenengan. Ojo anak dijarno gak salat besok wong tuwa kena siksa. Anak tilponen nak salat to. Nak mangano, nak turuwo, iku karekno. Kewajibane wong tuwa kagunan putra, wa'mur ahlaka bisolah. Anak iku wajib wong tuwa merintahno anak salat. Mulai umur piro? 7 tahun. Wajib wong tua merintahno anak salat. Dene umur 9 tahun apa meneh 10 tahun. Kok gak salat dijarno wa yudrobu. Kewajibane wong tua dikongkon gepuk, nyeples, nyiwir, nyelentik, gepuk. Ibu nek sampai dijarno gak salat, wong tua kena siksa. Bu, ibu, sayang sayang oh sayang, si kecil tidak sembahyang. Sayang sayang oh sayang, si tampan tidak sembahyang. Walaupun hidup 1000 tahun bila tak sembahyang, hanya walaupun 1000 tahun. Ibu paham mboten? Wong tuwa wajib hukume merintahno anak salat. Dene duwe anak gak salat, wong tuwa katut oleh siksa. Mangkane nek wong tuwa gak iso ngarano, eling wong tuane kerja, ibuke ngarano gak iso, eling ibuke yang melok kerja. Sing luwe aman anake dinapakno Bu? Dipondokno. Lah ten mriku diajar tata krama. Akhlak niku sing paling utama. Pinter sondo langit gak ana akhlake, gak ana regane. Kanjeng Nabi dimulyakno karo Allah duduk mergo gantenge. Kanjeng Nabi ganteng napa elek? Dukur napa cendek? Irunge mbangir napa pesek? Mbangir napa pesek? Lah ngeten iki jenenge kemeruh. Ibu, Kanjeng Nabi niku ambune basi napa wangi? Nah niki nggih kemeruh jenenge Bu. Ibu, Allah mboten nate ngelem Kanjeng Nabi mergo gantenge, mergo pintere, mergo wangine. Wa innaka la'ala khuluqin adzim. Akhlake didik anak gak usah neko-neko. Adibu auladakum ala salasi hisab. Didiken anak sira kabeh tata krama ing atase 3 perkara. Hubbi nabikum, seneng maca selawat nang Kanjeng Nabi. Wa hubbi ali baitihi, kenano nang keluargane Kanjeng Nabi. Aja anak dijarno awan bengi di warung kopi mergo sing ditunggoki wifi 100 untuk regu A. Ibu, teknologi canggih niku mbahayai, ngeracuni, nyandui. Memang yang bikin luar negeri supaya anak kula nyanyi iso ngaji. Lah nek duwe anak iso ngaji, wong tua yakin bakale rugi. Ningali nabi ngaji ngeres nang ati. Allah seneng. Nek duwe anak gak iso ngaji jelas rugi. Ora iso dirasakno saiki, besok nek wong tua wis
Engke nek sing sedo kiai wali kata sing dugi, kata sing nahlili, kata sing yasini, kata sing antri apa meneh Jumat Legi sing ziarah toto ndi-ndi. Lah nek kula njenengan sedo sapa sing mara, sapa sing teko, sapa sing ndongakno, sapa sing ziarah, sapa sing yasino, sapa sing nahlilno, tangga, kanca, bala, gak ira. Paling nek slametane tok diundang teko. Wong mati bakal pedhot amale tabono kejaba telu njaga awake siji sedekah kapan wae amal jari aja pele-pele ya Rabbi ya Rabbi ala Muhammad Rabbi salli ya Rabbi ya Rabbi salli salli ala Muhammad ya Rabbi salli salli alaihi wasallim kaping pindhone ilmu kang manfaat gelem ngamalno kapan yen sempat gak pandang soge gak pandang Allah welas marang wong taat ya Rabbi ya Rabbi salli salli ala Muhammad ya Rabbi salli salli alaihi wasallim kaping telune duwe tinggalan anak kang soleh ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman marang wong tuwa ana kuburan ya Rabbi ya Rabbi salli salli ala Muhammad ya Rabbi salli salli alaihi wasallim idza mata banu adam qata amaluhu illa min salatin sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi awalatin salihin yad'ulah nek kula njenengan sedo amale dipedhotno donya amba gak digawa kejaba 3 siji soda abot napa enteng ngetokno abot njenengan duwe yatra digawe sedekah ambek gawe blonjo senengan pundi kataan pundi dunia melulu, harta melulu, hingga kehidupan akhirat terlupakan. Dunia melulu, harta melulu, akhirat terlupa, hidupnya merana. Carilah dunia akhirat bersama-sama. Nek kepingin duwi eka ilang tetepno menjumat lebokno nang masjid anak yatim fakir miskin pondok pesantren besok kepethuk ana ndek suwargane Gusti nek gak ditetepno ilang besok sampean gelo aja besok wong mati niku lho nangise bendina padha sak donya Rabbi lapo celuk-celuk wis mati celuk-celuk jare Gusti Allah laula akhartani ila ajalin qarib kula njenengan uripaken sekedap mawon Gusti ten donya diluk mawon lah yo pun terus arepe lapo fa sedekah kula badhe sedekah kaseb doe mane-man dhuwit gawe sedekah titipno besok cek kepethuk di swarga Allahumma nomor 2 ninggali anak sing gak iso entek ditinggali ilmu tinggali donya tompes Bu telas Bu ajur Bu
fa innal ma layafna ang qaribin wa innal ilma yabqa la yazalu. Harta hanya sekejap mata bisa sirna semua. Kena banjir kintir, kena lumpur acur, kena angin puting beliung mumbul nang dukur, kena tsunami bersih, kena gempa habis semua. Wa innal ilma yabqa la yazal. Nek ilmu sing ditinggalno gak bakal entek. Tambah akeh ilmune tambah mulya tambah dukur derajate. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah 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 ala nuri Rasulillah. Allah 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 ala nuri Rasulillah. Allah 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 ala nuri Rasulillah. Allah Allah ala nuri Rasulillah. Sinten Nabi Khulain sahli kita ulain bayin Yazid bayin husni Rasulillah. Allah Allah ala nuri Rasulillah. Allah Allah ala nuri Rasulillah. al ilmu nurun, ilmu adalah cahaya. Al ilmu zainun, semerap Gus Baha dadi engko wanteng mergo ilmune. Dadi emas karena ilmunya. Dadi gagah mergo ilmune. Makanya al ilmu nurun, ilmu adalah cahaya. Ilmu niku nek ditulis ain illiyin, wong duwe ilmu niku mesti derajat. Lamin linun lemes, gak dendaman, gak mangkelan, gak pegelan, apian nulungan, gak isoan loman. Mime mulkun, ora usah bingung-bingung, dicukupi ambek Gusti Allah. Ibu, makanya tinggali anak, ditinggali ilmu. Nih ilmu gak iso entek, semakin banyak ilmunya, semakin tinggi derajatnya. Dunia nih katut dewi, mergo al jahiluna fa mautaqab la mautihim wal alimu nawain matu fa ahyaun. Nek ana wong bodoh senajan urip koyok mati. Wal alimuna wa in matu fa ahyaun. Nek ana wong duwe ilmu senajan mati fa ahyaun koyok si urip. Nanti rek nang Gustur. Padahal Gustur wis sedo. Nggih napa nggih? Lah nggih. Tasik urip mergo napa nih Bu? Mergo ilmune napa lemune? Ilmune. Ingkang terakhir awaladin sholihin yadaulah. Muga-muga anak kula nafi dadi waladin sholihin yadaulah. Iso nggawa wong tuwa nang swargane Allah. Al-Fatihah. Mekaten wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.